Joko rak sabar gone. Dadi nganten kok dijaluk. Jodoh bakal tak ulungke. Waton Panji Asmara bangun temekono ing paman kula. Wah, cilaka. Kono dikandani kono kamu. Kok ora? Iya. Udah dicukup. Mas. Kamu Panji Asmara. Yang Panji. Dipun suwun brandal. Wah. Isana teges tambuk ora nanging lagi sepisane iki aku mangerteni. Yo gene kepengin nyabarake di depanku lawan putri saka ing Kedhiri. Nek bakal tak jandhek anggonmu didhawuhan ana putri ana ing Kedhiri. Banjur kanthi kowe kepengin aku keng nyuwun pirantine nggonku kepengin didhawuhan lawan Galuh Ajeng. Kanthi dalan apa? Kanthi dalan Jodang bakal tak ulungke lawan kowe. Iya. Waton aku mbok daku dulur kamitran. Ngipi. Kowe pirangane Bromo Corah. Begal Kampak Kecu kepengin memitran lan Inu Kertopati. Mawas kowe. Sapa jeneng? Stiwanake. Aku Panji Sumirah. Panji Sumirah. Apa kirane tenan yen kowe tak daku dadi mitranku? Banjur dudak kae kok eneke aku. Panji Asmara bakal. Iya. Aku ora bakal goro. Yen to aku wis mbok daku dadi kamitranmu, Jodang bakal tak ulungke lawan kowe. Diwujudi mawon Kyai Panji Kanto. Katite penjaluke Panji Sumirah supaya dadi mitran. Lah nggih. Yen pancen ora kabotan Panji Sumirang bakal tak daku minangka mitran. Lah nggih niku lha. Saya yen pancen kowe gelem dadi pangiringku saka ing Jegala. Ayo, aku kanthi kowe supaya nderek tumuju ana ing Kedhiri. Monggo. Ayo. Sampun tenan katon dengar ora bakal dicuani. Lah mriko. Kacang kawak, dele kawak, wong liya dadi anak. Uga anggonmu mangun bebrayan kengas pajujuan bisa langgeng lan lestari. Lestari. Ono ben pangestu kawan. Nyuwun tambahin pangestu. Boleh. Muga jumbuh kang dinayuh. Sembodo kang jinangka. Nggonmu mangun bebrayan nganti kagen-kagen lan Iya, Ustaz. Monggo Kang Mas Prabu. Yai Prabu Ambuwani Sini. Mas Pate kudu sing ben. Pate. Kula niki dulur kembar. Rombongan. Aduh. Nanti panjenenganku mah bingung. Niki adine kula dadi pati adine teng Kedhiri. Kula dadi pati teng Jenggala. Satrio sakembaran kene. Ngaten nggih Kang Mas. Kaya Raden Paidi lan Raden Permati nggih. Permati Paidi. Nun sewu Kang Mas Prabu. Yai Prabu Lembuani Sini. Kula sakeluarga nyunagi Samudra Masami menawi anggen kula hamapat rawuhipun Kang Mas Prabu Lembu Amin Luhur
wiwit aruh lungguh lan sukuh kirang meranani ing penggalih. Tumiba kosok balen Yayi Prabu. Umpama to pancen ana tuna dungkate pangombyong temanten kakung sapa Kraton Jenggol Manik pun kakang nyuwun agung sih pangaksa. Oh iki. Nuwun sewu Kang Mas. Dedaupanipun nak Mas Panjasmara bangun lan Galuh Candra Kirana menika badhe kula pahargya saageng-agengipun. Bandul kramean Leres badhe kula tanggapaken tontonan arupi dalang Gambuh Asmarantaka. wah dalam jenenge wae iki rumangsa trenyuh mendah kaya ngapa mengko gebyare dalam Gambuh Asmarantaka ya. Selak kepengin mangertosi kados pundi kiprahipun dalang Gambuh Asmarantaka. Ya. Mas Pate, Ije kula. Mboten namung kula mawon. Niki Kang Mas kula. Wong loro kok golek. awes Ben kita rukun ya malah kaya Ayo, apik Tante. kaya. Makan nang loro lah. Balik lho. Iki Kang Mas. Pak. Jenengmu sapa? Kula gentong tralala. Kowe sing minangka sesepuh dalang Gambuh Asmarantaka. Wah sesepuh niki kadang kula nggih. Ya sapa jenengmu? Panji Sumirang. Jenengmu Panji Sumirang. Nggih. Apa bisa kapurwakani kanggo pahargyan dedaupaning putraku Galuh Candra Kirana lan nak Mas Panjasmara bangun. Wis bisa dipurwakani apa durung? Sampun sampun. Lah iki wis yo dipurwakani. Oh nggih nggih nggih. Ayo diwiwiti. Wayang dipun wiwiti. Wayang ingkang sepindah metu dhewe. Pindah ning ndi? Sepindah. Sepindah. Pindah ning ndi? Nggih sepisan sepisan. Sepisan. Wayang ingkang nomor sepisan metu dhewe. Kenalan nok. Tepangaken nami kula Sumiyati. Sumiati. Lakone Sumi Kang Mas. Nggih. Jep ora? Wah tesih kathah anggotane 85. Nggih niku leres. Wayang ingkang nomor kalih metu dhewe-dhewe. Tepangaken nami kula Sumiyatun. Sumiatun. Sumiati, Sumiatun. Nggih. Tesih. Wayang ingkang nomor 3 metu dhewe-dhewe. Maaf dan seribu maaf. Wayang sembrono Prameswari lungguhi. Minta maaf. Dipun kenalan. Iya, yuk kenalan. Dipun tepangaken kula kang paring asma Nursia. Nursia kuwi sapa? Nursia Nursia kuwi sapa?
Nursia, Big Boss. Oh, Big Boss. Dina iki nek ora ana Nursia, kowe ora bayaran. Iki bingung dhewe. Ya. Tesih kata. Wayang ingkang nomor sekawan metu dhewe. Ribon. Oke, wan opo iku mau? Niku nggih tugale wayang apa dikurang? Mas aku wong edan. Niku tunggale wayang. Waduh. Lah, bisa adem. Aduh, ya. Tunggale wayang niku. Pangapunten mboten ngertos kula. Aku wayange kok dikira celeng. Kok digusah. Nderek tetepangan. Kowe iki wedok apa buta? Ya wedok. Aku arep mau obong. Aja sing iki ah. Kotangku pedhot sisah. Mulane susuku mlorot sisah. Nderek tetepangan nggih Pak Bu nggih. Kula paring asma Nikmah. Sakwise dalange kesuk wayang omong dhewe. Sembrono, wayangku iki jan sembrono tenan kok. Garwane jenengan susune cilik, kula gedhi, jenengan kalih kula mawon. Lah kok mau padha aja lali. Tegese aja lali, iki engko nak bar pentas dibayari. Sing gawa ibune. Nek kowe njaluk dibayar saiki kena. Kok jupuk saiki kena. Kurang titik sakilan malah kena barang dengah. Sakwise dalange kesel wayang omong dhewe. Kene diajeng. Nggih Kang Mbok. Kang Mbok iki duwe golekan loro diajeng. Nggih. Siji kanggo aku ya. Sing siji kanggo kowe diajeng. Nggih Kang Mbok. Nanging piye diajeng? Kula niku nggih Kang Mbok milih dhisik. Pengen milih dhisik ya ora apa-apa diajeng. Ndi to? Milih sing iku. Nanging ana janjine lho Mbok Kang Mbok. Janjine piye diajeng? Janjine ora oleh diicul-iculke. Janjine ora oleh diicul-iculke ya diajeng. Nggih Kang Mbok. Aku milih sing iki wae. Sing apik lho. Iki kaya film Korea. Ayo dibuka bareng-bareng ya diajeng. Nggih Kang Mbok. Dereng enten lho sinetron kados ngaten iki dereng enten. Nggih. Loh, Kang Mbok golekanku kok elik. Mengko dhisik to diajeng. Niki ya bungkuse. Loh, golekanku apik Kang Mbok. Aku pengen sing kuwi. Ya ora bisa to diajeng, mau janjine ora kena dicul-iculke lho ya. Emoh aku Kang Mbok sing iki elik. Ora bisa diajeng. Aku pengen iku Kang Mbok. Bisa diajeng. Pripun to Kang Mbok iki? Nggih ora wadulke ibu. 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 Geret ya geret ah. Geret kok sembarangan iki lho. Piye no Ibu? Geret iki kok terlalu iki nak dianak kepiye? Ana apa ta nak? Ibu iki lho Bu diajeng. Kene no.
Aku duweke golekan sing elek kados ibu. Mosok kok kaya ibu to, Nok? Iya lho, Bu. Ireng. Lah ya kan ya ora apa-apa, ibu ireng anake ayu to, Nok. Dhisik awakmu kan anake wong berat. Loh. Tegese anake wong berat peh ayu diakoni wong akeh. Nok. Nggih, Kok Ibu. nangis sono? Iku lho Bu Diajeng, aku pengen golekan kaya Diajeng. Aku duweke golekan sing elek. Awak kowe diwenehi golekan sing elek. Heeh. Rene nak Cahayu. Hei, Sumi. Sumi piye to? Sumiaton. Aku Sumiati, Bu. Kowe so- Piye to Ibu iki karo anake kok iso lali? Ibu, aku sing tuwa, Diajeng sing enom, Ibu. Ya apik sing tuwa, nak tuwa santene akeh. Sumiati, Dalem, Ibu. kowe kok gawe Sumiaton nangis ana apa Cahayu? Sumiaton nyuwun golekanku, Ibu. Ya yo diparingke to. Boten, Ibu. Diwenehke. Boten. Mengko ditumbasno ibu sing Lah wong elek. Sumiaton pun janji. Bu. Janjine. Nampun milih mboten kena dicul-iculke kok, Ibu. Kuwi kan yo janjine bocah cilik to, Nak. Nggih mboten saged. Ayo. Ibu, mboten. Wenehke ora? Mboten, Ibu. Mengko ora tak miki lho. Mi jenengan Gage Ibu, aku pengen kuwi. Anak, ayo pareno. Mboten, Ibu. Mengko tak celokno Rama Nursia lho. Mboten, Ibu. Rama. Mboten tak. Rama Nursia. Ma. Nima, Nursia. ada apa sayang? Iki lho. Ono apa? Iki lho Sumiati. Wis gawe Sumiatun nangis, Mo. Sumiati. Dalem, Sebabnya apa? Ma. Kok nganti awakmu gewek nangis karo dulurmu Sumiaton? Sumiaton njaluk golekanku, Rama. Yo diparingke lho. Mboten saged, Rama. Lah kok ora iso piye karepe? Lah niki golekane kula. Janjine yen pun milih mboten kena dicul-iculke kok. Ayo, Wis ngono ngono. Wis ngono Kula ngono. mau mboten janji. Janji. Ora, janjine cah cilik lho, Mo. Lah yo kowe kepengin golekane iki. Heeh, aku pengen kuwi. Tak ijolno, sesuk tak tukokno. Emo. Tak tukokno. Emo pengen iku. Pengen iku, Mo. Nah, jaluk-jaluk iki lho. Ora kena semayani ta iki. Ayo, Mo. Sono kok ora tak keloni lho. Ora butuh. Ayo, Mo. Ketok kelor. Selonjor kayu ning wesi. Tut jedut. Sek. Tut jedut. Sek. Ayo, Mo. Ayo mie dulu. Kok apek sih? Karena isinya sakdangse. Wong kok ngono. Ayo, Mo. Suwun. Dong, gelem apa ora? Mboten. Kok tak Ma. ijolno, tak tukokno. Mboten saged, Mo. Tak ijolno, tak tukokno sing apik. Mboten, Mo. Kowe ora wedi nak Pak Nursio lagi ngamuk. Ketok kelor. Selonjor kayu ning wesi. Tut jedut. Sek. Tut jedut. Sek. Ayo, Mo. Nduk, Cahayu mamane ki ora gelem iki. Kok emoh iku wae gene. Oh tak tukokno mamane ki kok ora gelem kowe terus sampe piye? Ya aku pengen kuwi to, Mo. Lah nek umpamane ora iso, terus kowe arep ngopo? Aku pengen kuwi. Lah nangis. Kowe nangis piye? Nangismu elek. Gage to, Mo. Gelem apa ora? Mboten, Mo. Kowe wis wani karo Rama? Heh? Mboten, Mo. Iki mbok kena apa ora? Mboten. Ora mbok kena? Mboten. Ora mbok kena tenan? Mboten. Rene, medun. Aduh. Bubar. Ketok kelor. Selonjor kayu ning wesi. Tut jedut. Sek. Tut jedut. Sek. Hei, rampung. Ampun supe lho. Anggonmu dalang, anggonmu tungeng, podo karo nyemu kedadian orang krojo gede. Ya kan Mas pengajian. Apa ta?
Belum. Galuh Candra. Dosen kok mekaten paman. Iya. Ger Panjas Purbangun. Sing salah pancen aku. Jalaran aku mau nuruti apa sing dadi kekarepaning bibiku padakali. Nalika semono golek kencana minangka tandha panglipur rikala ibune Galuh Candra Kirana kapundhut kira padha kanggo dadi rebutan. Galuh Ajeng ora gelem ngalah. Galuh Candra Kirana uga ora gelem ngalah. Pepuntone nganti tak agari pusaka ing pamrih. Galuh Candra Kirana gelem ngampilke golek kencana. Paman kebablasen anggone ngagar pusaka teman mapa rikmane Galuh Candra Kirana. Nanti dikuki kelawan Arya Mantri. Nganteng disliru. Tenanipun kadang sing salah Kang Mas Prabu, kula nyuwun ageng samudra pangaksami lan aku njaluk pangapura ya. Mboten dados menapa paman, sakmenika sampun tinarbuka awit katresnan kula jejantung kula mboten sanes Dyajeng Galuh Candra Kirana nggih sekartaji. Ora ketanggo Panjasmara Bangun wis resmi kebujuan kelawan Galuh Ajeng nanging dina yuga anggon Brayan kelawan Galuh Ajeng tak pisahke. Sliramu bakal tak jodokke kelawan Galuh Candra Kirana. Atur nuwun. Panjasmara Bangun parindak seneng wong bebrayan wong omah-omah iki ora luput saka pacukan. Mula pandatarane urip kaya ngene nanging pepuntone kang selongko bakal ngrasakake aja nganti sampeyan lakon iki diambali. Sedaya kala wau sampun pinarbuka mbok menawi jantraning laku Kinari sing kodrat Panji Inu Kertopati nggih asmara bangun dedaupan langgeng lan Dyajeng Sekartaji. Muga wae dijabah dening Bathara kang angger jagat jalaran pun paman duwe kapitayan kalamunta anggone bebrayan Galuh Candra Kirana lan Panji Inu Kertopati ing mengkone bakal bisa nurunake ratu-ratuning ratu ana ing tanah Jawa. Lan sampeyan Kang Mas Prabu sedaya menika saged kangge pasinaon sing ngawon monggo sampun singgiri ingkang sae monggo dipun lestarekaken sedaya tumindak ingkang awon kapendhem wonten ing demening pangapura cek men saged nuwake woh ing karahayon rahayu bakti kuncara rahayu ingkang kagungan kersa rahayu Padilaran